Tapi sing siji kaya dene si bungsu sejen wujude. Ya Allah Gusti, tolika berantemen nasibe isun ya Sang. Asa menentua tanggung beri kuat baik bulan ini jalukane duh lalu tapi jare kasing aran anak merupakan sempalan yang awak. Senajan nasi bungsu beda wujud, ora pada karo dulure, tapi isun sing dadi wong tua ora bakal tak beda-bedakaken. Sing aran keturunan tetep keturunan. Bahkan isun luwih sayang kelawan si bungsu. Isun luwih pikiran karo si bungsu. Bagja temen sirano urip ning alam dunya tibang dadi lelakon lan cerita. Mulane sing tak jaluk sabar awak. Moga-moga saliramu duweni ati kang sabar, ati kang ikhlas. Menawa bae wong sabar oleh barokah. Bagus ning pahala. Gebang utaning leleran lakonana sing sabar lan panerima. Wong sabar lan kalane malah dadi ning becike. Ayah denok keding minangkane si urma ngerti ayah denok. Ayah denok ambane ayah ngeri. Tolin jagat wis hampir sore. Isun ngongkon jakat tolo karo maipen kongkon gawa si bungsu pokatan pengen metu aja bunek ning jero omah bae, tapi sampai kian laka balik-balik toli jakat toloku digawa menti si ya si bungsu neku. Sok kadang-kadang timbul ning perasaan watir dirina isun nyai sekar. Khawatir boka terjadi sing ora-ora. Terjadi sing ora dipengenakan kelawan si bungsu. Sebab si bungsu senajana wujude dudu manusia, tapi aten-atene bagus pisan. Kaya-kaya nglebihi wujud manusia aten-atene si bungsu. Sambat ning sapamani nyanora ning mamai popot mime popot yang gede. Mamai agi pasing duwe pasar sing hormati. Aja lali selawase mamai apis mime apis. Sing dijaluk keman sayang senang awase. Anak mah pirang-pirang kodag selawe, tapi bakal lagi bubar siji bubar kabeh. Angger bae nyesok maning omah dewekan. Kaya dene sing dadi laki kitar siman. Arane ga sebagai kepala keluarga, ngempani anak pirang-pirang ningan. Jareng basane luru pegawean luru kerjaan kanggo dalane ning sandang pangan. Kanggo nyukupi kebutuhan ning anake. Ya Allah, moga-moga sing waras-waras bapane, sing sehat-sehat badane, sebab akeh pertanggung jawabane sampean kanggo nyumponi kebutuhan. Anake sampean selawe 26 bari kita sing dadi rabi. Bapane gila-gila. Kang Udin minangkane saking gedung nang dewek
sedulure mama dalang jirus di dewek kang mirengaken aja lali selawase papae agi pae keng ngeding sing duwe pasar mamae popot minangkane sing mirai mamae abis mimi abis sampun namung sing aran takdir beli bisa dipungkir kudu nrimaning kenyataan kudu nrimaning segalane kudu sabar nglakonane syukur alhamdulillah Nyai Sekar mah sabar jareka sing aran wong sabar awake lemu ya kita wonge ayo anang daripada pikiran pusing daripada pikiran mangmung hitung-hitung kanggo ngormati Bapak tuan rumah Bapak Eko sekeluarga khususnya kanggo wong kedung neng kabeh bae wabil khusus kanggo sedulur sing setialan sejati kanggo ayai denok bundai denok calon majikan Ramanto Rias calon majikan wong Cigaruga kanggo kang lebih gaul bunda lebih gaul terus kanggo Mimi Haji Carini sing duenok cinse ngormati kanggo Bapak Neliut sing limbangan minangka sedulure Mama Eko bekas tuan rumah Bapak Neliut ampura awak abange durung bisa diputer ya Allah Gusti Kang Maha Suci senajana dilali-lali angger ora bisa lali najan dilelipur angger batin ora bisa kelipur bayangan lan pikiran karo sing dadi anak si bungsu toli bapane kamen tiba lagi apa bune duh kok kaget ya lagi gelendengan bapane dodok ke bapane mene kandane bari enak ngoce dewe kan tekrowokaken sing jaba melolong matamu nang sekejap li bisa ngucap sapanduratan boten saged ngangkat ngandina gawe bingung pikirane gawe pusing silawase bingung beli ketemu ning tungtung susah manarang kasudane ngancik wis tekaning janjining kang wis tekaning mangsa ciriwan cibang jadiri ketulis kagawaning janji adat sing wis digawa minggat la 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 mame agi pengen mame pupungut minangkane sing hormati kelingan baik kenang emane kelingan kenang sayange mame abis meme abis aja lok digawe nglamun wong lamun lan kagunane wong lamun lan karetine wong lamun
bapane Nun. Nyai Sekar sedurunge njaluk ampura ya bapane. Bok menawa selawase rumah tangga karo sampean. Nyai Sekar sok gawe mengkel gawe kesel karo sampean. Jarekah singaran manusa ikut tempatnya lali salah lan dosa. Aja kurang-kurang kanggo ngampura ya bapane. Bareng-bareng ibu. Senajan isun ya pada. Bok menawa kakang iki ora bisa membahagiakan sing dadi rabine. Ya maklum. Ingsun jarang meneng ning omah dituntut karo kebutuhan. Bener. Tentunya sira ngerti setiap dina ingsun ora weruh udan, ora weruh angin. Kanggo napakai anak semono pirang-pirange. Iya bapane. Sok kadang-kadang Nyai Sekar beli tegel teleng sampean. Tapi priwen ya bapane. Dilawani sampean jareng basane sikil kanggo ndas-ndas kanggo sikil. Berjuang kanggo nyukupi kebutuhan anaknya sampean sing pirang-pirang. Tapi apa daya Nyai Sekar ora bisa bantu bapane. Maksud hati si pengen kula ngrewang sampean. Bantu nyumponi kebutuhan keluarga. Tapi apa daya Bapak? Kaya nangis sejeroning batin, kaya sedih maning atine. Kaya bingung pri ketemu ning tungtung adut obat beli ketemu ning akal. Tulis waris bangga diri kecirima wong ayu digawa matege. Hari ini pada mendik ini sepi temen rupa. Nah, hari sejen-sejennya si lagi pada dolan anaknya sampean sing 24. Tapi si bungsu lagi digawa sing Jakatolo. Tak kongkon gawa jalan-jalan kongkon midang manakah konon amber jembar pikirane karo Mak Ipen. Jadi ucule masih ngawit esuk. Sing esuk tak kongkon nucul mangkat. Ayo Kang Tolo, wayai ngandang kini. Dia nuyupen ditarik bungsune dianjingaken ing kandang. Ayo sok. Aduh. Iya, dawa umur lagi dikandakan ko bapaknya tengah. Mene-mene bapaknya mene. Awas pen sing hati-hati pen. Is. Kene duduk. Tas degamen dipen. Entas dia dusi ke senok bungsu ke. Coba kuaya menek usira biasane sedurunge bedu gak wis teka. Ya ambilan jembar nengan. Tapi kan pikiran pen. Ya sampai nih masih pikiran baik konon. Ari wong anak-anak mah bocah. Ya ada juga anak Kang Tolo ora. Singaran blaiku beli weru pen. Ya aja kare pendonga bae ora Bu. Ya iya monone sih. Cangga bapane iki deleng si bungsu. Makan delengaken kita mabati krunyane bayi aju.
Sehingga aku sirama uripe beli pada karo batur sayang anak ibu. Ya Allah Gusti. Nang bapak Ya usah, sing penting mah sehat. Aja kenang kering, aja kenang lara. Sampai anak wajah ngenes ora bukulan yang melu ngenes. melas bang. Oh, nang apa? Kaya nangis sejeroning bati Mimi putri si putra bungsu minangkane sing ngurmati aja lali selawase matur kasuwun Mimi putri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak tamu bang. Mangga. Buka lawangnya menggunakan. Monggo mlebat. Mene. Mene bungsune sayang. Mene. Dikit supaya sirakan ing dalan maning-maning takon priwen maning-maning takon penasaran kuno Kang sampai lambene siraku bewelke rawokaken krungu kaya kuno tesat berisik kana kabeh baturengku ngomong apa sih dikane Kang? Oh jaya Cak kurang jelas. Oh iya. Krungu. Oh, jelas. Wis kare ngomong jelas ya konon. Kampir aja suwe. Tersahat iki. Iya Kang kula. Aduh, ora subran ora sabran painganku buka jam mulek bae cekecuk. Arep pake tamu. Iya Bapak. Waras dikaku Kang. Alhamdulillah. Iya Kang. Paingan dikama uripku seneng bae yongan rapine gede. Sedurunge cocok ya. Lesehan pe lesehan. Mangga. Punten gini Kang. Kula ki tegas bae ngomong karo Kang Tarsiman. Sebab kula ki ya weruh dhewek. Hari kula tersana karo Kakang Tarsiman, Kakang Kerayunan. Ibarat jare wong dalang wayang mah ibarat nakula karo Sadewa. Ning endi ana Tresana ya ning kono ana Kang Tarsiman. Ning endi ana Kang Tarsiman, Kakang Kerayunan ya ning kono ana Tresana. Dadi langkah bedane Kang Karang Kendal karo Kali Sapu. Kali Sapu ya Karang Kendal, Karang Kendal ya Kali Sapu. Ono ngono Kang. Kula ki tedas bae ya ki batur-batur kula kinki golongan sing biasa ahli petang petung gini Kang. Oh, kien lada kun sada asale kien sing ke gunung kun sing desa buyut ya parak karo Gunung Jati. Cuman kula ki tedase teka ketemu karo Kang Tarsiman, Kakang Kerayunan netepi dawuh Kanjeng Gusti Kanjeng Sinuwun dalam Cirebon. Oh, sebab ning Cirebon ki lagi geger bakal diadakan acara muludan. Oh, kayaknya pirang dina mani ya. Ya, hitungannya beli suwe ya. Suwe. Oh, cuman dawe Kanjeng Sinuwun dalam Cirebon. Oh, krungu. Kinki Kang, apa sing dari tujuannya Kanjeng Sinuwun kaitannya karo anaknya Kang Tarsiman, anaknya Kang Kerayunan. Oh, Karo apa? anak. Iya, perlu sokere wanggah takon ya rumangsa kula anak pirang-pirang. Iya boten. Kaitane karo si bungsu. Karo si bungsu. Si bungsu kan beli dadi jagir maning. Kin mah
lamun waktu ukurannya kelamun ibarat ayam wis babon. Oh, supaya Wis kekek-kekek. Ya. Oh, dawuhe Kanjeng Sinuwun dalam Cirebon. Aduh, je tersana sirake merana. Yongan kan ku priwen-priwen ke dulure sira. Oh, jeneng Karang Kendal ku pripun sin Kanjeng Sinuwun. Kin ki je wit-wite godhong-godhonge kanggo nguji pengabdiane Kang Tarsiman dadi si bungsu kanggo kebutuhan acara muludan reh ning Cirebon bakal duwe gawe gede-gedean. Dadi kin waktune kini Kang kula ki arep nggawa bungsu arep tekaning Cirebon kanggo ngadakaken acara sakral, acara muludan sing ditumbalaken Iwal ya si bungsu. Astagfirullahaladzim. Ya matur ka kebo. Ya Allah. Anake Kang Krayunan, anake Kang Tarsiman. Oh, konon kono Kang. Bener baik kepada ya Allah. Boten kula ki boten ya iki saksine. Konon kono Kang pripun? Ya bokat ya hari tumbal mah ya jana kisun Ya sanes tumbal mawon kono Kang. Yongan bakal acara muludan iku akeh tamu sing teka ya ada. Akeh pira-pira. Dadi ya kanggo jamu keluarga kerabat keraton Cirebon ana sing keling. Oh mesti kan pada teka. Kumpul dadi kin makang itung-itung kanggo sesuguhe ning acara muludan dawuhe Kanjeng Sinuwun dalam Cirebon anake Dika anake Kang Tarsiman bungsu arep digamrana ning Cirebon. Ya Allah, jaga bapane tulung loliana bapane. Konon. Kayak konon ganak bapane. Konon, Ngomong konon. coba ngomong sampai anakku. Priben kono Kang? Yang kebo kan duduk kebo biasa wong anak Ya. kita nak menungsa. Ya iya weruh kula keyongan kebo ora biasa keyongan kebo anak sikile anak tangane anak sungune mat najan sungune durung kupeng tapi kula ki yakin pengabdiane Kang Tarsiman kelawan Kanjeng Sinuwun jare Kang Tarsiman kan ngomong apa maning dijaluk ning dunyane ning pekayane ning nyawane kedemi Kanjeng Sinuwun kan diserahkan